Sugeng dalu Anjing Sugeng dalu Sugeng dalu Mbak Ratani diratani bauti lho direwangi kemulan ning ngarep pewal Atis nggih Mbak nggih bae ngono kulino mbendina kulino lawak dhewe lah nek aku nek kerasa atis ku hawane kudu kluget-kluget ngono ya Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tamu undangan ingkang sampurawa sugeng dalu sedaya nggih Bapak Ibu nggih. Sugeng mirsani Wahyu Manggala. Mumpung niki sowan wonten dalemipun Pak Siban nggih. Pak Siban leres Saha Bu Zul. nggih Sembah nuwun sampun andhem rezeki kalih kula sak kanca. Nimbali Wahyu Manggala dalam rangka acara Dik Nur Hikam nggih. Tokli. iya diketok kok Hei. lha iku apa ora singkatan Tokli to Rom Cah cilik-cilik sunat sing diketok lho. apane nek raikune ayo Ya ora kok ngono. Maksudnya diketok sekali. oh sekali tok Berkali-kali habis tuntas tanpa batas kaya weke Udin. ora wek Udin niku modho terus kok Udin ya tak sawang nek kaya cah sunat ya, Nas. lah nek ngono Iku nggawa kemeja. iya persis Malah ngalang-alangi Dik Nur Hikam. Dik Nur Hikam Iya, doa terbaik buat adikku dia, Dik Nur nggih. nggih Bubuk apa? sampean bubuk Bu Dik Nur, halo. oh sampun Cah Bari mugi-mugi tambah pinter nggih. Tansah ngabekti marang bapak ibune. nggih Cita-citanya semoga semogakan. Amin. Tambah pinter sekolahe. Nggih. Pokoknya dengane muga-muga rezekine Pak Siban. sak keluarga lumintu berkah barokah sak bibare nimbali Wahyu Manggala adem ayem keluargane. Nggih, amin. Seger waras awake. Amin. Lah ngaten ta Bu? Nggih. Alhamdulillah ingkang ngrenggani dalu menika nggih mugi-mugi pinaringan sehat seger waras Amin. panjang umur nggih. Amin, Ya, amin. jas slipper nggih. Nggih. Permintaan. banyak sekali ini dari bawah ini Wow, dari bawah mana? kombongan Iya. Niki saking Mbak Paiman nggih. nggih Mbah Paiman Dolokan. Nggih, sugeng Dolokan. dalu simbah-simbahku yang saking Dolokan Sulang. Ngersake wonten kembang rawe orek-orek Tayuban niki ya Mas ya. Mbah Ngasri Podang Kuning pun diaturi. Mbah Ngasri nek ijek nang kene konfirmasi ya Mbak menawa kepengen Nggih. diganti lagune jeneng kula sing dene ya. ana kalah weton ana serat penjajah dinding pemisang Mbak menawi saking Pak Siban ngersake tembang sumangga lho nggih. Monggo, Apa Pak. Dik Nur ya. Heeh. Tengah blok setengah kataran Mas wonten sing apa sih ndi ya? bingung ta kowe Bingung, banget wae Tayuban ya Mas, kembang Ah, ah. rawe orek-orek. Ya ngaturi Cocok. sesepuh wonten Galadawa mriki. nggih Kula ngenani Tayuban nggih. leres Cus. WML ingkang samrawuh sugeng dalu sedaya. Kanca-kancaku besti-bestiku simbah-simbah, Bapak Ibu sedaya. Katuran wonten tembangipun kembang rawe. Yuk, Mbak Tun. Sampuren nduk. Ceritane wong seneng tunggal sak malih wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sak malih wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong
aku digawe lara kembang melati agawe laran ning ati kembang kecoba agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresna ora kan nanggo sembrono ora becik kanggone para wanita kembang rawit iki paribasane ini bang rame lawe becik tak tinggalke Jos. Eh. Mbah Paiman katuran nggih, Mbah. iya dek Diorek-orek raine ya. Golek duit ya ngono kudune. Yo. Ya. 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 Sampun katuran nggih Mbak Paiman. Mengapa wonten tembangipun kembang rawe kalajengaken wonten orek diorek-orek raine mergo nyambut gawe. Nyambut gawe. Ora kok orek-orek elek ya sayang. Boten. Diorek-orek alis. Diriasi. Mripate lambene ya ben ketok cantik manjalitul. Seperti Sampun nggih. Ya Mas dibacotke nggih Sunan wonten jenang kula penlanggam nggih rumiyin. Sunan saking dulur-dulur tebih nggih. nggih Saking Gajah Mati nggih. saking pundi? Gajah Mati. Munine mati nek madhep aku ngono kowe karo muni gajah ngono. Masa aku padha gajah to, Rom? Senenganmu ki berburuk sangka karo aku kok Iya. iso. Gajah Mati ki desa Oh, kono desa. lho, Dik. Pati. Betul tidak salah. Oke Mas. Mas Bungkrek tesih wonten panggonan nggih. Anas Mas Putra, Kamal WML semuanya selamat malam.
saking Wahyu Manggala. Hai. Dikirim secara langsung oleh RHS juga Mas Iki yang lagi streaming Iya. apa ini? Niko Mbak Iin ketoknya bapaknya badhe ngersake Oh, nggih napa, Pak? Mlakune suwi. Terus ditongsik engko ndak kleru malah. Ya. Nggih napa, Pak? Nggih ngersake lagu napa? Piye iki malah ngene? Wis lah kono, jagongan kok setengah jam tak enteni. Oh, nggih. Aduh, Pak, mbok remet-remet tanganku lho. Biasane seneng nek diremet-remet wae. Tapi kan sing enom. Nek diremet-remet iku biasane gelis gede. Aku layak gak tau diremet makane Gede cilik terus. rezekine. Wong kowe tanganem iki diremet-remet dileboni duit kok iso. Saiki pikirannya tekan ngendi-endi ya, Mbak ya. Wong Mbak Uti nganti senden duit klopo iki lho, Dik. Satus nek wonten ulere, Dadi nek Mbak. kok Mbak Indah kalau pikirannya kok ngeres. Dah cilik kok, Bu. Oke, nanti dikasih nggih apa sunan? Bojoku disilih wong, omahku adoh iki lho ngono mau. Nah, dadi karo aku lah. Lah ya. Wonten sewindu, Mas. Campur sari iki Mas ya the real of the Sonago campur sari semro musik kok keplokan niku dek apa wae iso aja gedek-gedek ngono ah Mas. Langsung dikoplo mboten napa-napa niki Nggih. seneng dari dulur tebih melih Tebih pol. Demak Demak Bintara. Mas Jung ya. Mas Jung. Mas Jung oke Mas Jung. Mayo Mas Jung Iya, Oman. monggo Mas. Ayo Mbak Ten. Oh iya, dia nek nyanyi sewindu iki mesti malah suwi. Soalnya Sewindu wis 8 tahun. suwi ya, Ah, iya. ah. Nah, kono warai bro ternyata Jane iki ya. Iki lho the real sewindu lakone. sewindu luwih setahun. Iya.
Oh, nek Cinderella ngono ya. Aku mang kok gak ngono ya, dudu Cinderella aku iki. Lah kowe ngono karo mok tokno. Aku ngono nggawa knalpot, Bro. Heeh, sampun nggih jebule bapak-bapak sing mirsani wonten tebih mriku nggih Lho, kathah lomba nggih. iki. Spesial bapak-bapak nggih sugeng dalu sedaya nggih Pak nggih. Nggih. Jebule ijake sing nunggoni re. Oke, sampun nggih wonten sewindu saking Majung Oman Lunas. Sampun lunas. Tak dhisikno iki Mbak Nur nganti Dek Nur ini ndak minta lagu ini. Bojul. Apa mbak-mbaknya yang cantik-cantik itu loh. Nyanyi. Malah senyum-senyum. Pangga adem ayem kaya ndek awan nok, Ro. Ora apa-apa, trayawane ya adem ayem, suasanane ya melok. Nggih. Anut, ya. Lanjut ya. Ya. Dinding pemisah mang sunane sing nyanyi sapa Mei? Lola, Mbak Indah, kalau Lola kamu nyanyi dinding pemisah lo ya. Ya. Permintaan saking sinten iki? Biasanya aku nyeluke ya apa sapa? RT. Oh iya Pak RT. Pak RT. Pak RT. Oh. Pak RT mriki nggih. Nggih. Rombongan saking pemuda-pemuda Galdawa juga sugeng dalu masih. Oh, cuma ngono aku ya. Monggo. Dinding pemisah. Hey ha, hey ha. Air mataku Hey, kasih hey ha, hey. menetes di
ngono kok. Iya, sakit loh. Nek kadang dieker-eker. Iya. Kadang dadi siji, ya pancen kudune ngono ancen, Mas. Dia kara-kara sik. Iya. Sampun nggih dinding pemirsa Pak RT nggih. Nggih. Ada apa sih? Antri nggih, Pak. Sabar, Pak De. Kula nggih tebih kula saking mriko lho Kudus. Apa le lagune le? Iku lho bojomu tak bisikan rindu. Penting ana bojomu disilih ngono. Iya. Ya. Bang Asri sih nang kene ra. Bang Asri, podang kuning gak apa-apa. Gak apa-apa. Podang kuning diputer meneh, Mas. Nggih. Gak usah gak apa-apa. Oh, sembarang. Oh, nggih. Ya nek ngono diparingi permintaan sendereng diaturi Nggih mawon. wonten serat penjajah kalah weton bisikan rindu. Aku nek ape serat penjajah iki aku kudune unduh. Rukyah sik ya engko nek ngono kalah weton sik ya. Ya bari iki kok iso santai ae kok tak nyanyekno kok iso. Iya ana sing nggo sual kadut ora. Aku tak lambeku tak nganune sik ben lemes. Kuwe nek ngono. Iya. Kalau weton nggih saking Pak RT neh. Iya Pak RT kok sak rombongan ya. Rupini Pak Rupini nggih. Piye leh nyok saya cetok. Piye leh? Pak RT Mas. Pak RT kan nyawer turene nggih. Wis bernyawer mbok nyawer neh. Ya imboine ngono ah. Musike 7, ledeke 17 ya. Ojan niku lho menawa pe nyawer. Wakili gini Jan. Endi le Pak RT iku sing endi le? Endi le? Ala ra ketok peteng. Iki Pak RT. Pak RT. Tanduk Pak ya. Umpama ya. Kadung sayang wis kadung berjuang
saking Pais, nyanyi Nggih. wonten ya ayang-ayang kuwi. Oh, nggih. Karo apa sing siji mang le Pak kok kalah renang bareng ngene iku apa? Lagu kok kalah renang iki sing roh sapa? Lho, lagu kok kalah renang iku piye? Roh aku. Piye? Sing kalah dikon renang. Sing kalah dikon. Ora, iki koyo pertanyaan ana jawabane ngene iku lho mesti. Sing piye? Kalah renang iki mesti nganu iki. Kok mati iki lho. Mbok engko aku tak konfirmasi karo Pak. Tanduk umpama juga. Ana kalah renang barang iki lho. Mbak. Itu Mas namanya ana terusnya orang gono barang. Apa, Pak? Oh. Pupuse nelongso masih. Ape muni sinarengan kok kalah renang. Astagfirullah. Lek tuler sing ape nanggap sasi apa nya? September JSB kok. Ya nek ngono sinarengane sampe Besok September ae ya. Lagu sinarengan iki sing piye le? Sing tak apal mek sing Iku dak bagiane Sunda. Tabane ngono lho, Rom. Gembira kok. Oke, nganu Mas, kita nganunan sik ya. Serat penjajah iki lho. Iya ya. Coba cek Kudunge dinggo. Ojo. Kudunge keri ya. Iki lho, klebetmu. Iya ya. Wekmu cilik wi lho, Mas. Mak semprot cilik. Iya pe? Lirike dak. Lirik. Kawula cilik ngono. Iya. Alambo, aku tak ngepek sik nih. Ya. Sik. Ngepek lah ya. Gak apa-apa. Loh. Ora kober ngapalno serat penjajah aku soalnya. Ya monggo Mas. Iso gak, Mas? Selawatane kur lho ya, Tro.
pas meneng klekep iki ndak tobat tenan Rom. Insya Allah. Iku ne metu kabeh iki wis. Sampun nggih Pak RT iki mau ya. Nggih. Pak RT, serat penjajahe sampun nggih Pak nggih. Mbok pilih wonten kelenta-kelenu penanggene kula. Piye ya Mang ya? Mlebu ngono ya. Ora kulino Ya ngono. kan lagi pisanan mlebu mancen angel. Iya, Cek, iya, Cek. Iya, Iya, kok nek iya. ping pindho ya rada genah. Apa to ki? Lagu. Nggih sampunnya dilanjut permintaannya ada apa sayangku? Heeh Pak Pak Ah, bisikan rindu diaturi nggih Pak nggih. Bojomu tak silih kuwi lho Mas. Iya Mas. Monggo. Nggih Pak, Nah. siap Pak. Cus. Eh, Dek.
Otomatis. Otomatis dream iku ya. Iya sayang. Pokoknya kono gerak kene ya melu gerak. Melu gerak. Nek siji gerak siji ora gerak ora enak. Ora sekali. enak. Nggih sampun nggih Nggih. ngangersake wonten Pak Bojone wong sampun nggih. Sampun. Nah, nggih. Yuk lanjut upama dulu Mas Nggih. Ari nggih. Sunan saking Pak RT ya. RT tanduk. Wih, Pak RT kok bengi iki. Tanduk terus, Pak. Tuh, ndak tanduk ta. Angger penak ya ngono ku ya. Ram. Iya ya wis ora masalah, sing penting seneng atine nggih Mas nggih. Pak nggih. Cus. Hai. Upama. Ora masalah. Iya. Ah.
sampun nggih. Nggih. Oke, tinggal memenuhi ada 3 nggih ketoke ya sayang. Nggih, ada Ayang-ayang. ayang-ayang. Warang nggono